Akhirnya senebat kaki Paten Ponorogo. Lan menika kaping Patih Pujangratna, Patih Pujangrawuda. Kadang karo trekati Patih Kediri kasampurnan garakan pesemaning kayu Dewi Songgolangit. Kalau Sekti Podro Gunung Arep tugas papat paling sisaning Barindo. Para buane watak kang gunung kang diberebut digawa laksana. As ayo dipanjak ya lawan dia. Wong cai wong Jaya Saputra. Allah kawon pokok wonten kelakon sangga remek-remek patone pokok slamet. Jaya Saputra hayu ayu os seorang pecel biasa mantan berbahasa kambio beluduk mongso katibu ayo ditanjak kiawan malam direbut bagus ayo Jaya Saputra. Ayo. Menglebat seorang pecut biasa bukan berdasarkan ani hartolo. Jaya Saputra. Jaya Saputra. Oh,
panjang nole dirangkat bro terus yuk ayo Jaya Saputra ayo setahun tak tahu diganti seminggu Jaya Saputra. Ayo, manusia tanpa gigi.
Iya pasti. Trek tak kok menang dhisik Mas. Oh, ben lereng dhisik diombeni Mas. Dikupeni dhisik. Sange tuwek nek ana pengen aku sing Diombeni kopi ben randhe. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kula dongaaken sing jawab, kula dongaaken kathah rezekine. Pada siang hari ini jalanan Turungojo Saputra hadir di kawasan Desa Tanjung untuk menghibur warga masyarakat Desa Tanjung dalam rangka acara Sugeng Rawuh. Acara kok Sugeng Rawuh iki. Niku wonten tulisane. Ini tak lepas terakhir ke foto di rumah. Lho ora ngono biasane kan ono tulisane kaya ulang tahun kan ono tulisane. Lah iki tulisane wis tok tak waca to. Sugeng Rawuh. Acarane ulang tahun Kitanan. Berarti Lah ya bedane pindho to karomu anggap nang ngono. lah ngene iki kate oleh rong ambengan dadi sak ambengan. Lah dalah. Berarti lek wayang lepe loro dadekne sitok ngono. Lah iya, boleh kate oleh loro boleh sitok. Boten Mas, ampun kesupen mengke lek anglope loro dadi sitok iki biasane didobeli. Didobeli karo omongan gak enak. Lah dalah Kurane nggih. Dengar rek, sepurane dadekne sitok. kene. Iki awak dhewe ning kene delok ngene. Lho, pengganonge Turungojo Saputra gak ganti wis paket kae. Nggih. 1 loro 3. Iki ana pengganong legend. Pengganong Mas, kleru. gak apa-apa tak gawe jaketan. Ayo Del, diketangi Del. Ayo Mas. Ditanjake Mas. Lah dalah. Iki to Mas, kena cangkeme lho Mas. Turungojo Saputra.
harmonis salto petik pirang meter mas lepas tangan ayo ngajak nang omahe wong tapi orang dijeluk alhamdulillah semangat ya mas kata kata sih kata mamula tak nek kata iki berderaten ditaleni sandase Sendroso jadi ditaleni Anjoso ini sih datang nopo kok sih gojeki nyapa katanya ngono sih mamula lah nanti nek kata anu berderaten bakal dibenda ditaleni sandase Lho ini mumpung jangkep dulur-dulur awak dhewe. Gawe atraksi Surabaya. Atraksi bayang-bayang. Yo, ayo. Itu kan Indonesia tuh yo. Tak dudone atraksi bayang-bayang. Ayo, Surabaya. Ayo, pokok deh. Asik. Rombot Jaya Saputra. Yo, matane lho kancane diganti iki lho. Dene sakne sing kae. Atraksi bayang-bayang. Mulai bayang-bayang iki berarti dile. Atraksi bayang-bayang kok Surabaya iki, Mang. Lah, ngono kuwi carane. Api. Yo, apa? Asu. Sabar Mas, gak oleh nesu. Aja enak. Des main kulono. Kaya aku melo, ono apa kane goblok. Melo. Iya. Turu. Yalah, jadi siap-siap kamu sesak. Ayo, ngomong. Ayo. Bejeng. Iso. Yo iso, ayo Mas, turu Mas. Rombot Jaya Saputra. Apa? Yo ngono. Melo. Yo. Melo kono. Jajalah. Apa kono? Kon sampe piye iki? Lah. Dudu kuwi yo. Ya wi tukang YouTube kok tonyo iki piye? Aduh lapo. Lah yo. Kok lapo kon? Aku ngomong melo. Ayo melo juga. Teko. Jangan kon. Kon teko. Jangan itu kon takamu lapo teko. Teko. Kon takamu. Goblok. Apa? Pintar. Melo. Udah. Udah. Ini apa nih? Bulunya bener teko. Ini bener udah bulunya ditekak deku goblok. Nah, Ini kamu tahu. Kono dekat deku. Bawa nanti kita dulu. Yo wari ini. Cocok kena jang. Ora. iya. Kok yo rasane Tetangga. cangkeme dipecut. Iso. Ayo. Ayo. Mana yo?
Ayo Mas turun. Jaya Saputra. Piye meh. Apa? Aku melo apa mandekku. Hei, terusno. Melo. Kuwi juga nongan lho Mas kok perampokan duwi. Aku ini. Lu dipecut. Wes, Aku melok ngono lho. iki diajar di. Aku melo. Kuwi juga nongan Mas. Aku melo wis putu-putu pisan. Arep satu, Mas. Yo, ayo. Ayo kita jaki kowe. Kita jake ger. Ayo ngono. Iya. Cetak. Iki mulai piye to bocah iki? Kon ro arek guru ning kene. Nanduk kene. Terus Nang numpak grek. bre. Lakon kesuwen. Kaya ade mau. Terus. Oh, ayo. Nangis kaya bene iki. Duh, aku mau Mas. Dalam kamu banter mau ngilang. Ya iya kesuwen numpak grek arek. Kudu cepet. Ayo. Ya. Banter. Ya. Rai ini mentolo nyongor. Ayo, benar. Kalau sesuk lah gak iso ngengek. Sesuk gak iso ngengek. Cetok karepe iki piye? Adik-adikku enak. Terus, mlaku rono. Dudan rono. Lapak rono. Tuh, adik-adik kok enak. Iso mayu rono lek ketok sing mbok utano. Apa? Lapo? Sopo mbok resik. Tukang resek kok mbok resek. Oke. Apa? Lah melo enak. Enak. Sopo boyoke. Boyoke iki apa? Iya. Apa? Lho kon silite kok tukno gak sopan. Ya bener dicecek ngene kon. Boyoke ngene lah kok silite. Aku jane gawoni lho. Lah. Aku wis mari ndongano adike. Yo saiki ndongano nek gawe. Dongakno. Kuwi kula wakilaken. Sing digawe. Pak Sinten digawe Bapak Sinten. Bapak Majangan. Bapak Kajan iki to. Sing duwe kajet iki jenenge Bapak sapa Ibu sapa? Pak Kasdi. Ibuke jenenge sapa Bu? Bu Lili karo Pak Kasdi. Nggih, terima kasih untuk Bapak Kasdi Karo Bu Lili. sama Bu Lili. Saya doakan ada ibu sing kuliah niku. Pak Kasdi karo Bu Lili. Nggih, Ajate ajatipun ulang tahun.
liyane sae. Lho iya kapan hari tahu aku disawet sampe disawet 300.000. Bapak Asdi wong sae. Wong sae nah disawet. Jajal saiki kan penyawer sampean perlu. Biasanya rek satu dukul api lucu tak sawet ngono wonge maju. Tadi ngono. Rek satu sing api sing dukul rek tribul tak sawet. Rek satu pukul. Yo. Aku ngomong rek wong maju. Ora ngomong. Wong iki gelem nyawer ngomong nawamu rek satu nek api ngibur tak sawet satu kok sing ditelu gak nyeluk nek di aku sing satu nek trek kok sing satu woi meneng jak ngomong ta jak ngomong paling wong iku njaluk pacaran Nah, jajal sampean panggil sing putih kiangi. mergo letrek Kendul kajat. mergo letrek ngomong ambek wong iku gak paham Lah iya. kan manusia planet Jajal kan ngomong Mas, lek ngetok iki jajal dipanggil. gampang sampe delok aku lak guyu wong melok Jajal Mas guyu Mas sing arep. Lah sing guyu duduk sing digawe Mas. lha iku Sing pundi? ya guyu Jajal sampean kan mriku penyawer sampean. monggo Bapak kula salto nggih kon pengen disawer lah ya pengen disawer maju nang ngene Bapak Kasih dulu maju dulu Monggo jenengan mriku Mas, sing pundi? Jenengan salami. Jal Dipun salami sing pundi? anak tabati apakah Loh, Pak Kasdi lah, sing mriki dereng Pak Kasdi. Sing dereng. Jimun le, jimun. Aku malah kudu ganteng Mas lek ngono kuwi. Lah kok Mas delok elek ngabang. Lah ya makane gak ngomong. Aku ora entuk. Awak Dua dereng Pak Kasdi. awak dhewe gak ada suwe soalnya barengane awak dhewe pendangetan. Matur suwun kagem Bapak Asdi
Matur suwun Pak Kasdi. Dongakno Mas muga-muga rezekine kathah. Letre dikai Pak Kasdi. Lah iya. Aku gak dikai Ibu Kasdi. Nah, soalnya sampai nyuwun Mas. Hah? Sampai nyuwun aku suwun bisa. Lah wong aku mentelung ket mang sampe belum isi. Matur suwun mugi-mugi kakek rezekine panjenengan disukani kesehatan dan mugi-mugi putranipun saged dados anak yang soleh berbakti pada orang tua. Nggih matur suwun kagem sedaya masyarakat Desa Tanjung. Sampun mriki mawon kula lajengi atraksi kangge panjenengan sedaya atraksi spektakuler dari Kota Surabaya. Pokok. Ayo. Main di sini. Sugeng Amir Sani lah semoga. Woi. Dipanjake cowok. Os. Istimewa. Berat balak. Gantongan istimewa. Menika gantongan pilihan saking Turangga Jaya Saputra. So,